ireng ledak ngegirisi kabeh wong sing ngematke padha mlayu bali marai bocah kuwi mlaku ranggo klambi teler ngombe ciyu surungane roti senengane bendinane ya mung kaya ngono ora mikir anake sing cacahe wis loro anane mung seneng-seneng ngasih awak loyo lebare pijetan mermelek kopedo paijo jenengane gede dhuwur awake karepe wong tuane iso genah tur nyenengke tapi nyatane malah kok kuwalikane paijo dadi ndugal anane nyente-nyente wis jan nek dipikir malah mesake wong tuane karo bojone nangis batine saben dina ngandani ra ono efeke paijo malah dugem ra gelem mikirke paijo gaweane sulaya paijo rantuwe tetek krama paijo mangane kodhok tela paijo raine kaya buta saka cilik paijo wis ketok bangel gaweane tongkrong nek dikandani angel nek dolan seneng ning tukang ketogel golek wangsit ning kuburane Mbah Bogal walah le kowe kok tambah ngilani hobine nonton unyil ning kamar go VCD wis tau konangan malah kaki lunga mburi aja bulane paijo ngentekke paijo gaweane sulaya paijo rantuwe tetek krama paijo mangane kodhok tela paijo raine kaya buta bang tut cendela wawa sapa wani ngentut ditembak raja tuwa kaji rambute karek siji sapa sing ngapusi endoke ilang siji mulakno kowe kabeh nurut nek dikandani eling karo Gusti men slamet ning donya iki ati-ati kena azab mati wetenge gadi mergo kakeyan mangan barang rambet jaji yen ising lakoni cepet nang mari tobat karo Gusti atusane dikelongi ra usah mikir donya sing mung mampir ngombe aja wedi kere sing penting sugih atine wis saiki tumindak sing becik aja kaya paijo senenge maling titik becik ketitik Allah ketara ayo kabeh do padha eling dosa paijo gaweane sulaya paijo rantuwe tetek krama paijo mangane kodhok tela paijo raine kaya buta paijo gaweane sulaya paijo rantuwe tetek krama paijo mangane kodhok tela paijo raine kaya